Gus Audio Sound System. Yuk. Hai Om. Hai. Aku dhisik penggemar lho Sunasri tenan. Alah mosok nggih. Zaman nek krido nang gone mogol aku delok ketoprak-ketoprak nek ora tuku suarane Suniti kupingku keri tenan. Lah malah dadi rekan kerjaku. Alhamdulillah ya Om nggih. Aja do bosen ya Bu. Ora. Pokoke angger mubeng-mubeng nang gone desa kene ora kari aku alhamdulillah ya Om. Ora bakal bosen wong jenenge wong pesek ngangeni kok. Alah tenane lho jenengane kok iso senengane kok ngalem. Wong pesek ku yo panjang umur. Tek ngono iki sebabe apa kok pesek iki panjang umur? Sebabe wong pesek panjang umur kula ambekane mok sithik. Oh, nek pesek ambekane mok sithik sampean lah nak ngarani nak sing irunge bangir-bangir ngono terus kepiye? Bangir tesar iki bahaya. Bahaya ora cah guyon sa. Aja ngono eman-eman lho sampean niku kok iso. Tak jarino wengi bedino kok. Yuk, monggo salam-salam riyin. Nggih. Mugi ndongaake temanten Mas Freddy dalam Mbak Lia. Anje sugeng dalu. Assalamualaikum. Kagem dulur-dulur sedaya kemawon ingkang sampun rawuh dalu menika. Heeh, pokoke dongane padha karo Mbak Yuni, langgeng. Amin. Hingga maut yang memisahkan. Amin. Enggal-enggal pikantuk momongan soleh solehah. Amin. Wes pokoke dongangku sing apik-apik nggih Om nggih. No, ya monggo diaturi napa Jeng Sunit. Niku kula tak bawa dandang gumbang. Jih no, kudu bawa no. Piyai mriki kangen karo swantene jenengan kok. Aku sah bingung nang kene sak kluthek iki aku mau nyanyi apa. Lah nyanyi sembarang dhewe nganggo bebek adus kali. Yuk monggo katuran bawa Jeng Suniti. Sinambi ngresepaken dedaharan iki ketoke sing metu baksone. Wah, segere ra karuan. Baksone seger pedes ning sayang sithik. Sayange napa? Asine ra karuan. Tanggane jenengan. Ora maksude asin kanggo aku. Anane ngomong asin mergo aku duwe penyakit ludira inggil. Walah, penyakit tok ludira inggil iki penyakit napa? Aku wong Jawa nek ludira inggil no. Ludira inggil ki cara bahasane Upama darah kuwi apa? darah iki ludira. Lah nek tinggi. Inggil. Lah iya penyakit ludira inggil. Darah tinggi nggih. Nang hati-hati aja ngantek kowe kena penyakit. Apa? Uyah legi. Kok yo ana neh penyakit tok ana uyah legi, penyakit sing piye? Ndeng Kok iso? manis. Wong bagus ngrucit. Nanggepi ayo to sambung rasa nanging
wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu uga Mbak Sunit dalem tak aturi lirih-lirih mawon. oh nggih napa Mas sing sare wis melek. ampun sare langkung rumiyin to Dek ya Allah Gusti Mas aku turu. ha ya ngene iki mang dandanku tak kandel iki tak pamerne karo dulur-dulur ndeluju kok iso malah ditinggal turu iki ya nemen ngono maksude Penak tenan sebagai tempat tidur. Yuk monggo. sing gedhe pangapuranmu kang mas pakujanku jejantong atiku sambung aku mengawanci dalu ngrupit dosaremu Yuk. Yuk. Samene kae madhep rene kabeh ya ana sing sangga uang barang alah dede. Jenengan iku sing mbok pikir apa ditanggapno gayenge ngene kok sono sing sangga uang barang. Ini ki ora mungkin mikirno. Ayo kok iso. Rasakno suaramu sing kepinuk. Mosok ana tanggapan ngene kok mikir dipikir apa no. Pinuk tenan apa ora ngene jenengan nodi karo aku apa piye ngono lho aku kok sajake ora percaya ngono lho. Winuk pokoke tenan. Ancen pinuk sak wonge. Lah iya. Etok elek. Nggih. Oh, Malih nggih. lanjut. Menda boyo yen Joyo Nyampur Sari RHS Production Agus Audio Sound System. Asik asik. Yuk yuk.
Gusti. Ora wong urung wayahe kok ngantuk. Iya kok iso ngopi niku mbok ditutupi ngene leh, Mbak. Ya Allah Gusti Mbak cantik. Lah wong nganten kok kawit subuh wis diriasi kok ora sayah aku lapor. Walah. Iki engko ya gathok pokok. Wis gathok bloko. Gathok bloko nek nganten anyar niki pokoke gathok. Gathok. Beda karo nek nganten lawas ngono kae ya. Bedane piye? Ala ya jelas bedane ya cetha welo-welo ngono kok. Contone? Ibarate niki manten anyar. Heeh. Mlaku gandengan wong loro. Ono? Sing wedok ndelalahe kesandung, Om. Sandung. Ah. Terus Sing lanang, aduh kenapa sayangku? Endi sing loro sayang? Ngono paribasane. lah nek nganten lawas. Nek nganten lawas gandengan wong loro kae mok sithik tok ngono gandengane Om. Lah sing siji kepleset mak jret ngono. Mat, aja ya Mbak Mas ya. Ora. Pokoke iku harmonis terus, romantis terus ya Mas ya. Mas Freddy ku sebagai kepala rumah tangga harus dihormati. Iya no kudune ngono. Kudune ngono setya tuhu. Setya tuhu tenan. Diwenehi kesempatan pomo sing kakung jagongan jajan yo dientukno. Entukno nek kok nak tekan omah bokongi ae nek kesuwen. Bokongi gampang no. Mas Freddy pinter kok. Pintere piye? Blusuki kok nggone ngisor longan. Lho, ora diwalik ngono kae. Ah jenengan iku kok iso marai sing ora-ora. Nek tak cilik barang ngene kok. Gile cah cilik lah kok Lah iso. iki jejer-jejer tak cilik kabeh lho. Ini sudah 17 tahun ke atas semua. Alah ya Allah Gusti. Mendat boyo yeta urip lan sandika mesti bagya mulya jan lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara liko kaduwe Hey Singojaya nyampur sari Yuk. diabadikan bareng RHS Production. Yuk. Ayo lo. Sing gede pangaku Yuk, buka sini. Jas. Jas. sambung kumung mati dalu rupit dosanmu kelawan Kang Mas Kang Pratis mureh lesarine pirang tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remu ing atiku iki ngelini bocah telu iki Wah, iku lho. pangonan sida jati sedang nganti nika kemari Oh ya. Rotok kabeh. Wes kok iso. Lah mesisan ngono tak awake luweh ben ora Ora blenger. pikir aku bayangno bojomu kuat bagai apa lama kok kaya mak lampir. Mulane iku aku luru bojo sing rada enom sithik karo aku. Ono. Pale-pale nek jenengan wis ora ngatasi. Aku wis ora ngatasi kok takon kok iso. Om, Piye? ngantene tek terus guyu plengap. Bayangno ngono iku bayangno. Ah, iya. Sing diomongno Dihar iku apa ya? Paling kono. Tenang, sebentar lagi Dik ya. Delongkas dimpet sik ya Mas ya. Arena dan juara. Ngono sampean ngantenane lho singkur-singkuran ngono mbok jejeran ngono ketok mimilan mintuna. Kok iso sajane mbok nongi brutui. Kok ora ditanggap sebayari kono kok malah perintah kono. Lah iya aku iki nyontone sing apik kok Om jenengan iku piye jane ngono nak linggih wong loro iki wong anten anyar iki kudune jejer-jejer. Ayo ngadeg sik. Sing ngadeg apa tak dekna? Kadek Mas. Lho, ngadeg. Lah dicontoni iku lho. Ngebuki dalan dak labu kok ngomong omahe dhewe. Iki sinden apa mak lampir lah guyung lah. Ayo Rono. Halo Yaya. Lah iya Yaya. Lah niki nek tak sawang kok kene kan ketok pantes.
sampean iku. Lah. Lah kaya aku ndek nom ngono kok. Sing aku kok iso. Hah? Lho rumah sami ku lho. Aku nek lagi ngene iki apa? Kurang rame. Isih meriah jamanku dadi nganten oh, Mas. Priyahe kepiye? Lho, ora mung trimo diring diarak karo tanggaku. Wih. Satpol PP, polisi, TNI barang deng ado melu ngarak. Sik kok melu ngarak iki nyapono? Lah aku iki nganten gropyokan jek pakane bojoku tak pateni. Syuting lho. Ampun, mboten kegojek Ono bocah anak-anak kok iso. Yuk. golek. Cik. Mendat boyo